Tasik semangat Bapak Ibu nggih. Tuku jamur ditaleni tampar, tuku odol kliru terasi. Bapak melukur, ibu melok mekar. Kang masku katut pinjol, mbakku katut koperasi. Tak dongakno wong grabakan, gak kelele tutang. Tekengan bang pancen kuat ngalor ngidul nggawa sertifikat. Kesenian teater kesenian niki pancen kudu regenerasi. Mulane ayo arek nom-noman, ayo padha peduli. Mulai kutolor, ojo gampang pergaulan. Ngkolek kliru pergaulan iso dadi dosa. Mulane para pemuda ayo sing sregep berbudaya. Mengkolek ngawur-ngawur bakal iso bahaya. Mulane arek nom-noman ayo aja narkoba, sing saged berbudaya. Masa depan cerah. Mulane iku ayo padha sing seneng budaya, ora dadi kuno mergo iki wis terkenal. Seni budaya ku pancen terkenal nang mancanegara iku ya dikenal. Mulane ojo minder sregep karo kebudayaan, ojo gampang isin karo budaya Jawa. Ayo Cak dangdute Cak.
Ngidung saiti-saiti ae pokoke padha senenge. Kenal cewek nang aplikasi micet, ceweke ayu rambute dicet, potongane seksi karo gawe singlet, muga hubunganku iso awet, ngajak ketemuan nang alun-alun, tak rewangi karo numpak peda sokun, bareng toto nang alun-alun, aku ngenteni karo ngelamun, areke teko karo gawe masker, mlaku megal-megol bokonge ketok bunder, bareng nang jejerku aku langsung gemeter, ati tratapan koyok numpak helikopter, tapi aneh areke ndilu ae, aku kepingin weruh ya iku wajahe, tak kongkon nyopot maskere areke gak gelem ae, kejengkelan tak batek katut sak lambene. Cekap semanten kidungan kula monggo pinarak ingkang sekeca. Alhamdulillah. Niki wau sempet diterpa hujan rintik-rintik tapi alhamdulillah nggih tasik terang. Nggih niki pandungane panjenengan sedaya kula acungi jempol, semangate panitiae nom-nomane Karang Tarunae seragaman apik-apik nyenengno pokoke wong grabakan tak dongakno barokah. Amin Allahumma. Tak dongakno ado teko musida. Amin amin Allahumma. Sampai ke project musida. Apa musida iki rek? Kula acungi jempol merga napa? Panitiae nekakno Budi Wijaya Ludruk modern. Tapi tidak berpuas di dalam satu permintaan saja. Panitia niki nekakaken ngapunten nggih, kolaborasi antara seniman penyanyi yang masih muda dikongkon melok ludrukan. Arek nom-noman terkenal teko kota Pudak Gresik. Sampean dhewe jelas wis ngerti. Engko aku njaluk tolong nang gone Mas Hamrit, sampean spoti sing enak mergo iki bintang tamu Mas Hamrit, ya. Arek dukur ganteng. Beri tepuk tangan yang meriah untuk Gary Mahesa. Lah nggih. Kula nggih gumun, mosok Gary Mahesa iku lho dikongkon melok ludruk. Tapi yo gak apa-apa kolaborasi sesama seniman. Lah niki areke gak ngerti ludruk beke, wis diceluk kok gak nang munggah-munggah. Coba kula susule nggih. Kula susule. Dek, lho tepuk tangan lah apa kon niku? Asoy. Sing tak celuk iki mang lho Gary Mahesa. Lapo jajan Gary coklat munggah iki? Sing mbok celuk sapa? Gary Mahesa. Jane sing teko rene Gary Mahesa. Ya iya arek ndamean. Panitia sudah sepakat mendatangkan Gary Mahesa. Tapi Gary budal rene tutuk dalan, nggo tengah dalan dadak udunen. Balik mulai, Dik. Mosok penyanyi udunen rek. Terus aku ditelepon ambek Gary. Ya apa? Barang HP ku tak delok ngene. Tak delok Gary tak angkat.
Halo, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Pak Ucok, iya, saya Gary, saya ngono. Mosok, Cok? Oh iya. Pak Ucok tanggal 17 nganggur sampean. Aku sepurane Dek Gary lek tanggal 17 gak iso aku, ngono aku. Umpama lek tanggal 17 aku jelas iso, ngono aku. 17 gak iso. Heeh. 17 iso. Iso. Kon niku ya apa ya gak padha ae ta iku. Lho. Sing dibel iku kontakku. Ya apa rek? 17 jaremu gak iso, tapi 17 iso iku padha ae, Dik. Lho lek 17 awan, Dik, lek 17 dalu. Ya apa iki rek? Mangkel atiku bi, temenan mangkel aku. Lho kon mah budal mrene mangkel. Mangkel aku bi. Perkarane apa, Dik? Aku budal rene tukaran ambek bakul tahu. Lho temenan iku. Lah tukaran iku perkarane apa? Aku lak kate rene, mampir nang bakul tahu. Bu, tumbas tahu. Oh nggih Mas, tahune 2003 jare ngomong ngono. Lah sing dadi mangkelmu apa? Lah aku langsung balik gak sida tuku kok. Lho lah apa? Lho ngono ku wonge muring-muring. Lah tahu 2003 kok gek didol ngono aku. Sik ta ya apa sih arek iki rek? Sik cok rene cok. Kon kan tuku tahu. Tahu. Lah jawab ambek wonge. Aku lek ngene, nggih Mas, tahune 2003 aku balik klepas. Aku lek keracunan ya apa kon? Maksude bakule iku 2000 iku kok oleh 3. Lho, sing tuku ya awakmu taku. Ya awakmu ya. Lho lah ya, wong saiki wis 2006 ora tahu 2003 sik didol. Apa gak expired kok keracunan? Wong BGM, BG keracunan pemane tahu 2003 gak keracunan. Wong potonganmu kaya nyambe ae mangan tahu ati keracunan barang. Kon tak kandhani. Dadi menungso urip saiki jaman kudu sing cerdas. Ya. Era globalisasi dan era milenial. Kon tak kandhani pemerintah di Dinas Pertanian dan Perkebunan sudah melaksanakan riset. Benar, mergo membutuhkan pengembangan yang baru. Termasuk kanggo ketahanan pangan nasional. Dinas Pertanian ngeriset tahun 2030 pari biasa, wohe pari biasa lak cilik-cilik. Ya lumrahe pari ya sak beras-beras iku cilik-cilik. Tahun 2030 beras iku sak neker-neker ngene. Lho, dico. Kandhane kok gak percaya. Mosok beras gedene sak neker-neker. Gak percaya kon? Gak percaya. Lek awakmu gak percaya, ngisore titik meneh. Ngisore titik ya apa sih? Terus kon tak kandhani. Tahun 2030 Dinas Pertanian juga meriset. Wih. Gedangnya biasa paling gede sak mene. Iya. Tahun 2030 gedang iku wohe sak bayi-bayi kon tak kandhani. Hah, mosok cok? Kandhani kok. Wah, gak percaya. Awakmu gak percaya? Gak percaya. Lek awakmu gak percaya berarti ya nisore titik ngono ae. Nisore titik ya apa rek? Anda. Terus tahun 2030 maneh, 2030 nggo desa iki dusun Gerabakan. Nggih Gerabakan ya. Kok dusun Gerabakan biyen iku paling petengan, paling gerabak kaya ngene. Ya apa rek? Kok iso nyala? Tahun 2030 nggo Gerabakan iki wong nglairno bayi iku liwat udel. Wah, liwat udel kene lho, Bi. lumrahe menungso cok lek lahir yo gak liwat udel cok. Lho gak percaya kon? Gak percaya. Lek kon gak percaya ya nisore titik ngono ae lho, Bi. Ya iku kon anjene serampangan ae kon iku. Kok serampangan kon tak kandhani. Gak jelas kon iku. Menyanyi. Nyanyi. Ya. Iso nyanyi kon. Netes banyune moto aku nangis ketiban ondo. Asik. Ondo tak kira prawan bareng tak kawin anake sak kandang. Sapi mana larang regane. Prawan rondo padha enake. Angge-angge orong-orong ora melu gawe melu ngomong. Sapi manak mek siji Duwe anak sing pinter ngaji. Angge-angge orong-orong ora melu gawe melok ngomong. Sapi manak mek loro. Duwe anak aja nganti bodho. Hey, angge-angge orang ora
manak metelu duwe anak wedok sing ayu pinter angge orang ora melo gawe melo momong manak 1 juta duwe anak budal nang Jakarta angge orang ora melo gawe melo momong sapi manak 1 triliun wong sapine saiki wis bongko oh pokoknya iku dijak pari tambah kaya ngono iku lho enak sih golek 1 juta 1 miliar lah aku bingung golekno wangsalan walesane adae ya wis kon sing golek wangsalane aku sing jawab yo angge orang ora melok gawe melok momong sapi manakmu siji duwe anak sing pinter ngaji adalah derek iya yo iso aku angge orang ora melok gawe melok momong sapi manakmu loro duwe anak sing pinter ngaji angge orang ora melok gawe melok momong sapi manakmu telu duwe anak sing pinter ngaji angge orang ora melok gawe melok momong sapi mana 1 juta duwe anak sing pinter ngaji angge orang nangis gawe melok momong sapi mana 1 juta duwe anak sing pinter ngaji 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 ucok lapor rek nangis rek sapine poso cup nak iya wis iya kono lapor nangis wis kok iya ngadeg duwana wong akeh adakno anake sapi nglompok iki wong miskin iki pancet ae wong miskin. Sapa miskin? Kon Aku gak miskin goblok. ditanggap wong nang kene. Heh? Ora kene. Sapa kene? Ora kene. Kok ditanggap wong guyon ae. ya apa kene Kon niku ya ngono. napa Sarjana S1, S2, 4 kumpulan kaya ngene iki lho. tujuane ya ngono seorang mahasiswa itu terjun nggone masyarakat kok niku dijak ngomong kok toleh-toleh Mbok kawah-kawah kaya macam-macam bayi. lho lho Gile arek iki lho ilang. Ilang lah kakekmu kono ah. Lek kok nek kami gak nyawer nyawer sak Aduh, lek dikeki ya bapak lek gak dikeki aja njaluk Dik aku gak njaluk, aku sumpah gak njaluk. Aku mek ngenteni ikhlas atine wong lho. Oh, Sumpah lho aku. Kok gak aku guyon gak usah. Guyon. Kok mek sopo utama. oh gak usah guyon njaluk tambah kon niku gak duwe isin. Lah apa sih? Wong gak dikeki kok njaluk-njaluk. Wong urip nggo alam donya. Kon niku aja nek njaluk-njaluk alam donya. Lah kon gak njaluk. Gak
apa aku jaluk. Lah apa kan iku rene? Pi kon wis aja nek njaluk moro. Aku gak kate njaluk. Iki lho dikek lho, Pi. Wis gak. Temen ah. Oh iya ta? Lek digawe gak apa-apa. Lah asu kabeh. Oh dagelan kok melarat kabeh ngene. Termasuk aja sini-sini lho nek temenan. Di sini Kon apa? njaluk ngene iku termasuk di mulai konangan Pak Dijik dilokno kon. Ya kok ya tambahno kok. Kono bae disundul temen kapok kon kok. Tak sodok delosor kon kok. Rupamu wis kaya Jangan udah jangan. aja. Tenang. Oh. Gak ngonone to. Awakmu mrene iki malu kok ngelokno awak dhewe melarat kon wis nyambut gawe ta, Dik. lah kan gak are ta. Apa? Lah aku saiki nyambut gawe alhamdulillah. Alhamdulillah kok daku 3 Iya, Nyambut gawe apa? aku saiki melok pemadam kebakaran. Loh. Pam iku. Pam. PMK. PMK. Damkar. Damkar, pemadam kebakaran. Gaemu to kok dijak aku. Yo enak. Aku jaken pisan mbok to. Wong kon goblok. Anane wong goblok iku diuruki piye carane cek iso. Lah ngono sih. Kon kepengin iso. Iya. Gampang. Piye carane? Carane gampang. Wong pemadam kebakaran mesti ana trek tangki. Trek tangki. Isine ku banyu gawe madamno kebakaran. Ambek petugas. Mm. Lah ping 3 mesti ana apine. Ada tragedi kebakaran. Iya. Kan ngono to. Iya. Heeh. Kepoke kon dadi tangki. Aku dadi tangkine, awakmu dadi apa? Petugas dong. Lah iko. Lah aku dadi apa? Kon dadi api. Dadi api. Iya. Aku dadi penine. Iya dong. Nek tak obong dasmu kok. Wis ah. Ya. Wis tak gak. Wis tak gak kon. Ora seru. Termasuk praktek. Praktek. Aku dadi ini. Heeh. Ini ya apa ya? Sik. Kayaknya di sana ada kebakaran ini. Iya. Ayo kita pergi ke sana. Ke sana kebakaran. Wiu. Berangkat. Wiu. Sit. Mandek. Apakah ada orang di dalam? Ada. Iki genine ya mau blakok. Ada. Apakah di sana aman? Ada. Carane ngene. Ya apa? Tangki mandek jebret, Geni disemprot. kerane dibatak, sanyone dibuka. Nek wis dibuka, awake dipasno. Di mana ada titik geni. Wis pas, semprot. Semprot. Le. Lah kok aku sing disemprot. Ya mbok. Keliru. Liru ya apa? Sing disemprot iku ana genine. Genine. Oh genine ndok kono ya. Iya lho. Walah ya keliru jenenge kayak belajar to. Iya padha. Wis awakmu sing dadi apa? Awak tangki, tak balesno cok nang ae. Ya berani to. Iki, nek ngono aku dadi petugase. Gas aku tetep dadi api. Api, lumrahe api apa lek berkobar? Kowo. Angin. Toh, sepertinya ada kebakaran toh. Kene pi. Mari kita padamkan, oke? Di dalam ada orang. Ada. Oke, kita selamatkan. 1 2 3 semprot. Semprot. Le pemadam apa lek aku mek semprot angin iki rek. Lek genine sing disemprot lah apa aku gak bakal loncom iki. Kepoke kon genine. Ya Pak gede wis aku dadi taduse nyemprot dadi apa iku Bang? Tangki. Tangki. Aku tadi geni. Tadi geni ya. Ya wis. Ayo mulai. Aku bales nang awakmu ambek iki ya. Iya. Ayo. Iya. Oke. Kamu siap-siap ya? Siap. Oke. Di dalam ada orang. Oh. Kok nek geni opo sih? Oh. Nah, roto-rono. Oke, di dalam ada orang. Oke, akan kita selamatkan ya. Dorong stop. Banyune ndi rek? Iku yo apa? Apa iku? Ayo. Cepat, saya kebakaran. Oke, akan kita selamatkan. 1 2 3 semprot. Bros. Le gak ono banyune goblok banyune mbok nek aku nyemprot apa? Kon iku iso tagas e, Cok. Lho. Ya iso jan lho. Sampeyan mang wong loro ana banyune.
Lah aku banyune mbok entekno nyemprot ambek apa abab tak wah ngene. Rek. Ngene iki wis gak pemadaman. Kudune awakmu lebih proper, lebih menyiapkan. Sigap dan tanggap iki tanggung jawab PMK. Kon niku nyene gak ono blas. Mas. Karo wong lanang nyambut gawe. Lek ayo mulai, Mas. Wong wedok ana wong lanang nyambut gawe kok mas nyambut gawe ngono. Lah jare sampean mangaku kok kon masakno, jangan bening iwake lele. Masak apa, Dik? Masakanmu gak enak blas. Ya cok ngono ta, Mas. Mas aku iku wis berusaha jadi istri yang baik loh, Mas. Wes gak Toh. wong wedok model ngene iki kudu tak tekek. Astagfirullahaladzim, Dek. Kok Mas mengaku cinta loh, Mas. Cinta, makanku cinta. Aku sayang loh, Mas. Wes gak sayang-sayangan, aku sayang terus yo mau hianati. Aku cinta loh, Mas. Gak ngurus cinta. Aku Toh. sampe kok lapo-lapo aku wis gelem loh, Mas. Aku Loh. manut tuh. Wong wedok wis berbakti ambek sing lanang kok awakmu koyo ngono sih to. Kon asal kon migaro. Bojoku iki ngono. Blok. Gak oleh. Iki kok dicontoh karo wong-wong ya apa? Kon gak ro wayahe masak nglebokno uyah iki lho kliru gula. Ya syukurane toh, Mas. Aku kan wis berusaha ingin jadi istri yang terbaik. Wis terbaik apa? Saya aku mbok kongkon piye ae aku manut golek utangan aku ya manut. Lho kurang apa ini kurang nerima nari. Awak Oleh aku apa? ngene iki tambah gak isini-sino aku sih. Coba. Wong lanang nyambut gawe disusul kok kon mulai ngene iki. Lho kan wayahe mangan to, Mas. Gak mangan-manganan masakanmu gak enak. Ya wis, kan wayahe sampean adus, biasa lek adus iku nyepakno banyu anget. Gak adus-adusan mengin njaluk banyu anget keliru banyu panas. Meloncot dasku Bojone sampean. sayange ngene lho rek gak nerima Mas, rek aku wanton kok dane piye to, kaya Mas? aku. Ayo Wis mulai, Mas. Aku mau mulai njaluk duweke aku njaluk duwe. Jaluk duit ge apa, Mas? Gawe karaoke. Njaluk duwe ke karaoke. Bi. Jaluk karaoke dikei dhuwit. Lho, enake rek bojone wanton rek. Lho. Mek piro iki 200.000 mek karaoke nyanyi 3 lagu. LC-ne gorong, purle gorong. Kurang ta, Mas? Kurang. Toh aja nglamak-nglamak kon niku to, wis dikei sakmono lho. Bayar purel bareng. Ngono ya bojone. Lho lah iya. Iki Heh, Ya wis iku, Mas. wis mek iki tok. Iya. Aku gorong ngeslot barang. Mas yo aku senajan pengangguran, Dek. Tapi nek dongano aku ngeslot menang. Insyaallah menang. Tak dongakno lho, Mas, wisan, Mas. Dongano apa bendino kalah. Duwe saweran sampe entek rene. Ayo mulai, Mas. Aku mau mulai milih dhewe. Ayo ta, Mas. Mas, iki lho wayahe apa, Mas? Wayahe apa? Ya wis wayahe sunah rasul lho, Mas. Ayo Lho, mulai. wayahe ku lho, wayahe ndeplok jagung kon. Mulai gak kon. Wis gak enak mbek kon kaya ngeloni debok. Leh, kan kok gambak kaya debok sih rek. Aku kepengen yang lain, ketemu iki kate tuku purel. Mulai. Wong Tapi wedok. kok mulia ya, Mas. Mulai engko nek wis lega nang jaba mulai. Tapi kok mulia temen ya, Mas. Iya, tak ge sampiran tok kon. Mulai. Wan. Ngono Lah yo. Tok wanto. Kon roa. Wong wedok nyangoni wong lanang gawe seneng-seneng 500.000. Boyo nyadar rek praenamu yo gak tapek ganteng. Gak tapek Boyo bersyukur oleh bojo koyo ngono. Kata pe ganteng. Syukur. Rinio kon. Syukur. Bojomu kok. Kita. Oh, duduk. Leh, Matur suwun. Wis ah. Ditambahan tuku purel. iya. Tuku purel. Iya. Dewan. Ngapa? Kok manut yo ambek awakmu. Bojoku ta. Awak dhewe iki wong lanang, Bro. Wong wedok itu derajatnya di bawah seorang laki-laki. Tapi yo gak disia-siakno koyo ngono rek. Nek gak disia-siakno, wong wedok iku kakek tilah. Astagfirullah. Aneh-aneh, macem-macem. Ya apa kon niku? Ndane aku iso ngono lah enak ya piye. Kon ambek bojomu apa? Kon gak ro bojoku kewajem. Aku kepengin koyo wanto iki. Bojomu kuwejem. Aku duwe bojo koyo ngono tak tekek matek. Leh, sampak matek. Iya. Oh, kandhani kok. Rino. Mamulo lak mamulo to. Tak wambung kon kok. Kono aja mbak. Kampung-kampung anake wong.
Bab, gak Kon gelem. Ayo. Ya Allah, ya Allah. Niku ngawur. Ya Allah, kuatkanlah imanku ya Allah. Semoga tidak terjadi kegodaan di hatiku ya Allah. Duh, Ngene bahaya tok ngene iki rek. Kon bojomu nyengi ta? Nyowongi tok to. Alah. Aku ndek bojo ngono ku tak ijono berambang. Sumpah iya. Gak payu ah. lah kon iki malu gak digoleki bojomu ta? Biasa ngene iki aku metu titik ditututi iki mangkok suwe gak nutut. Soale biasane lek ngotoriter ngono iku gampang goleki bojone. Oh iya. Lho, Nuruto kaya aku mang bojomu. Anu ngono. Kudu wani ya mbek wong Oh, wedok. duwani. iya. Wong lanang derajate lebih Derajatnya tinggi. lebih tinggi. Ya aduh. Mami. Mi. Halo Mami. Lho kene kon. Ya kadane yo ngene iki bojoku. Kaya iki ngono bojomu aja. bojoku dak lho wong ayune kaya ngene. Masalah iso kaya atlet Smackdown. Oh ngawur kon. Apa? Atlet Smackdown. Aku tilokno atlet Smackdown, Cak. Ngomong aku ki bekase putri Indonesia. Ngomong. Ya, ngomong. Kesuwen ngomong. Lho rek kon gak duwe hansip elek-elekan titik ngono rek. Kayak apa? Ya iki kok ngerangket iki aku laprak. Aja maneh hansip. Ketuae Karang Trauma. Alah. Karang Taruna. Wong Karang Taruna, Karang Trauma. Ucok. Jenenge Ontong Gondrong sing duwe dua putri, Kanopi ambek Pager gak wani ambek aku. Gak wani ambek awakmu. Gak wani. Cok sing teges kon iku dadi bojo. Kok teges ya apa pe wong gak sak kecap wis perok ngene. Sing teges. Meteng kelek, awake tegap. Nah, Ayo. Kon gak tebelo dukunmu, gak tebelo menyanmu, gak arep ambek raimu. Kon suwe-suwe aku mbeli nek ambek taidoni lho konku. Ngomong ngene. Aku gak wedi ambek perenmu. Aku gak wedi ambek peranmu. Aku wong lanang elek. Aku wong lanang elek. Lah apa nek nyandak-nyandak elek ngono. Diunggulno kancane. Aku wong lanang ganteng. Aku wong lanang ganteng. Gantenge sak alam jagat. Salam jagat. Kon ro, Ero akon. aku anake sapa? Anak sapa? Anake sapa kon? Lah ya rek. Anak sapa? Kon iku anake sapa? Kon iki muruki tak takok. Ya apa nek tuh makene medhiti ngenteni tak padha takok. Ya Allah. Kon melok blakrakan bedes tambak iki. Lho, kaya bedes tambak. Ambek nyambek biduren iki. Kon kate dadi apa kon? Dadi apa sing ngono? Dadi apa? Iki nom-noman jek ana pantese. Raimu gak ana pantese. Ya, dene kok gak iso. Wong ngono apa rek aku cegak. Wis ngene. Ya apa? Wis ngene, Dik. Aja kakek ngomong, Dik. Mi, Apa? aku njuk duit, Mi. Duwe apa? Le tak gane nang karaoke rek. Kon karaoke. Iya. Karaoke. Aduh, Mi. Karaoke. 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 Le karaoke. LC. Nyewa apa LC? LC. LC tak gane nyewa LC. Kon apa? Nyewa LC. Nyewa LC. Wong bekakas ngadeg Senin Kemis. Le, nang LC. Mambengi ilingo cuk, mbone ancuk. Loh. Kon tak lus-lus gak ngadeg-ngadeg malah wekku sing ngadeg. Ngono kok aja dikandak-kandakno wong tala. Kon kate nyewa LC gaya apa? Wong kon iki gak belanjani. Cek kurang ajare. Cek kurang ajare kon. Kurang ajare kon. Loro cuk, gak loro. Gak loro ya? Gak loro. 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 Suwe-suwe loro goblok. Kok sok teter gak loro ae. Kon mulai cok bojomu cok. Apa? Bojomu kon mulai. Kon me atik tiru paturne kancamu. Mulai tak kancingi lawang aku katokan Levis tompok 7. Mlebu nandi kon. Le, ya weruh mlebu goblok wong kon gembok. Bayaran arisan, bayaran mekar, mek gak ngono kon tak pateni. Delok dhuwit, atik mulai gak ngono dhuwit tak pateni kon. Le, tawan to.
meneh tolong ya Pak urip kon nyingitno proke ya lek iki remek ndasku iki. Kok iso kaya ngono Kon tak sih, kandhani. Cok? Ya ngono iku aku ambek bojoku rek. Aku kepengin kaya awakmu dek terus njaluk dhuwit dikai dhuwit gawe nang karaoke. Dhuwit dek njaluk dhuwit gawe ngeslot dikeki. Kepengin iki gak kaya iki. Kon kepengin kaya aku. Iya. Lah. Yo kabeh ku gak bloko, Dik. Lho termasuk encene repot duwe bojoku danmul iki. Kon kepengin ro. Iya. Apa syaraté Dut? Syaraté ono syaraté awan. Ya tetep ono syarate. Ono syaraté. Anane bojoku gelem nurut ambek aku, mergo aku duwe. Awakmu duwe japa mantra. Alah, ya jelas. Ngono mbok gak mbok kandhani wan aku cek bojoku cek gak menangan ambek aku. Nanti kene Gak lu gak ngono ne wan. Kon iku golek ya apa lah ngono? Oh, Apa sih? kecepet, Cok. Lah tumen japa montor didekek nggo kenal pot iki. Lah yang golek apa sih? Tak kekno awakmu tapi kon aja iku lho ya. Iki jimat. Iki jimat. Makane bojoku nurut ambek omongku. Bojomu nurut iki mergo iki. Mergo iki. Umpama aku duwe iki bojoku nurut agak ya. Iya jelas nurut gawon iki wis tak kena awakmu. Iki mbok gawa mbok lungaku. Tak kena awakmu. Ya, ana dongane ta gak? Ono dongane. Ya apa? Kok cikul bang awu. Kurang jelas wan sing jelas Toh. ngono lho. Kon ngomong dlodok ngono. Kulti kul bang awu. Oh alah. Kulti Kul bang. awuk awuk. Kulti kul bang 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 awuk awuk. Hei kamai. Wis tak jamin. Tak jamin bojoku. Tak jamin kon temen bojomu. Iki tak kepeyakno bojoku tak unekno kulti kul bang awuk awuk. Nganut bojoku. nganut bojomu. Langsung luluh kaya bojomu iku mang. Bojoku kono dhek bojoku. Iya nganut bojomu. Ya jelas. Lah lek iki wis bi. Heeh. Dan aku wis ndek alat kanggo ngalahno bojoku. Saiki ayo budal goleki bojone dhewe-dhewe. Bojoku Sik. Lah aku bojone sapa? Kon gelek bojomu ah. Bojomu sapa? Sapa? Sartini. Oh tak tunjuk kon kok. Aku melok. Duitku entek, wis gak sida blonjo. Bojoku jare kate nang purel, aku jare wis gak enak kok becik men sih bojoku iki kok tega mbek aku. Kok mentolo mbek aku ngono kuwi. Padahal aku sayang lho karo bojoku iki. Cinta mati karo bojoku, tapi bojoku tega mengkhianati aku. Terus mulai nang ndi aku omah gak duwe. Kok becik nasibku kurang apa aku iki. Aku iki lapo aku lho wis taren mbek bojoku. Kene iki yo sapa sing katene tak jaluki tolong. Wong wedok congok. Gak tau ndelok TikTok. Gak tau ndelok YouTube kon iku. Aku HP ra duwe kok. Ya kon bento. Soge kan duwe HP goblok. Aku gak oleh nyekel HP mbek bojoku. Anane gak oleh nyekel HP mbek bojomu kon iku gak ngerti. Lah gak ngertine piye Mi? Apa bojomu? Bojoku iku jan nemen Mi. Ngene iki mangi tas mari njaluk dhuwit. Kate gak nyewa purel, jarene aku wis gak enak ngono iki. Rupamu iku ayu kok torok ambek wong lanang. Berarti wekmu iku apes. Seje ambek wekku. Cek ampre gak apes e iku piye Mi? Aku mlebu desa kene wis dinyang. Sinyang piro? Dikoordinasi ambek anakku otong gondrong iku 20.000. Lho, gak ngono Mi, cek gak apes iku piye? Kon nurut aku. Emang kok aku mbok kongkon iku ndangan. Dikongkon apa? Nang kok kongkon banci koyo awakmu. Bagi matamu wong kono wedok. Ana pepatah yuk. Apa pepatah? Muni cakep ya, muni cakep.
Pepatah apa? Pepatah. Tak kerek, tak dokno. Cakep. Ngono lho meneng wae rek. Tak kerek, tak dokno. Mek gak kenek, tak dokono. Dukun apa, Mi? Dukun pijat. Zamane saiki nang TikTok akeh paranormal, akeh dukun. Kon gak tau sapa dukun kok apa gak ngerti. Aku gak oleh karo bojoku nang dukun bayi. Kowe kate manak ta? Masih aku gak iso manak, bojoku tunduk. Lah kok iso tunduk, Mi? Aku duwe dukun lho. Dukun apa, Mi? Dukun Dukun iku panganan apa sih, Mi? panganan matamu kono ah. Dukun wong pinter spiritual. Apa? Spiritual. Spiritual. Nang TikTok lah akeh, ana Bunda Ida Laros, ana Haji Sukardi, ana dukun anyar Jombang Didik Purwanto itu ya dukun. Oh, terus. Aku ngono iki dukungan lapo? Ana terkenal maneh dukun jenenge Kuntet. Bojomu mek gak tonduk nyembah delamaanmu, meguru maneh, Dik. Tak ulangi kon wedok kalah mbek iki lho. Terus aku dukungan lapo? Lho kon njaluk sembogo Kuntet lho. Aku dukungan njaluk sembogo. Terus bojoku cek apa? Cek nurut kaya bojoku. Bojoku ngulek nurut tak duweku entek. Wong iki mangan gak nurut duweku entek. Lho, mek nurut iku bojomu mek nyambut gawe kon dikeki dhuwit kaya ucok iku. Ngono. Jerakan anakan bedes. Terus bayar piro, Mi? Bayar piro? Bayar. Dudu perkara bayar, iki jenenge mahar. Mahar. Terus Tak dudokno dukunku, aku mek gak peno kanca apik, dulur apik gak tak dudokno. ya wis, Mi. Bojoku cek tunduk karo aku cek gak disentaki terus. Tak celukna dukunku ya. Iya. Celukno. Langsung ae. Halo. Aku semayan nang kene anjene. Tet. Anu Mbak Kuntet. Tolong rini Mbak Kuntet. Dukune setruk. Iki apa? Dukunku. Aduh. Dukun. Heeh. Lah potongane koyo ngene kok kabeh kuwi lho. Loh, kualat kon. Ayo disungkem. Piye? Disungkem. Iku dukun paling kondang, sungkeman. Aduh. Dudu iku iki lho. Aku tak wedo. Aku kudu piye? Wes pokoke iku dukunku. Oh, nggih, Mbak Dukun. Kula sebutane sing kata Mbak Dukun, sebutane kula mboten ngarang anu sampean. Kula mboten ngarang iku njrokaken sampean. Aja dijerongkono. Tapi dukun sepisan remuk. Mami. Apa yuk? Mami. Lah dukun kok disenggol titik wis protol ngene iki dukun apa? Saking tinggine ilmu Gandapura. Iki wis suwe. Gandapura iku gak minyak pijet ta? Lho kadang mijet. Muridku nanti. Mbah. Kon ngebel aku lah apa? Kula niki duwe dulur, duwe sanak, duwe kadang. Apa? Sambatan kaya aku biyen kalah mbek wong lanang. Dulurmu ayu ah. Heeh. Endi arek? Ha niki Dene iki aku ya jek tedas. Dukun matane jelalatan. lho, aja ngono ki dukun mati. Aja kan. Aja ngono. Ya, hei, Aja dijerungkano. Oh. Lah dukun mata keranjang. Aduh. iki minangka dukunku. Dadi aja sampe timbol. Tongok.
Kula njaluk ganjile kartu. Sampe sowono dulurku iki supaya bojone iso nurut. Oh, iki Sampe cai cekelan kaya aku iki lho iki lho. Iku ta. Nggih. Kok njaluk sing kaya ngono. Heeh. Iku duwe gak ono. Rayuun supaya gelem iki lho. Lah nek aku ngerayu iki, iso kebimbang aku. Gak iso ngadeg percuma peple. Sik. Ayo leken idumu. Iya aku kelek dhewe. Murid kok goblok. Pengidon. Iki lali niku wae. Kaisel. Niku potongane padha kali tiga. Lah apa gapurane gresik kok kekno aku. Kula niki lak gak jelas lanang wedoke. Perkara niki dulur kula wedok disia-sia bojone. Kalah wis. Iki lho cekelan teko sampean. Aja dilangno. Gak tak ilangno. Gawa nae kon Ngono, ah? bacut. Oh, arek lanang-lanang di umur 7 tahun kok kene ngono. Tatuk. Ngono ah. Jimatan iki tetep kula cekel. Kene. Napa? Lho duwe nang ndi? Njaluk panitia. Sing njaluk sapa saiki? Hai, wek bior. Yasa, muridku. Aku gantanane dukun, aku remuk wisan. Ngene. Nek ancen. Iki, Mbah. Nek Kula ancen. sakno kali dulur kula wedok. Iya. Jenenge sapa? Ingerokaya muda iya. Oh, ngono kok jare Sampino. Pokoke njaluk tolong supaya gak diremehno wong lanang, Mbah. Kon temen ta, Nduk? Nggih, Mbak Dukun. Iki jimat. Songgoe tak songgoe cek gak rubuh. Kamu tanggit mati iki dengklek aku songgo. Bangane logo. Menengo. Iki tak gawon tak suwuke sik. Maju aja disuk. Semoyo. Semoyo sih, Mbak. Lah gak semoyo ya apa durung ana duwe. Lho, Mbah, biyen suwanku gak ngono lho. Lah awakmu ancane ngrogos ae. Lho suwanku biyen gak ngono aku elingku. Kok eling ah. Til kontal kantil mega kantil takei kantol. Til kontal kantil mega kantil takei kunci. Iku awakmu iki beda maneh. Berarti iki siji. Jeje maneh. Tampanono nduk ya. Kena-kena. Niki lek didamel lek salat tambah. Yo digawe iku ngono. Niki lek tasbih to. Iki tasbih tapi jimat. Oh, jimat. Kon nek kepengin menang ambek lanangamu ya iki kau. Iki digawe napa? Gawe gepuk nang bojomu. Tapi ana dungane. Dongane. Dungane gak sepele tapi tirokno ya. Kula nerokne. Iya. Lah nek nerokno barang. Ya ya. Sampe niku biyen kok ngono. Ya ya. Kok dongane lah nyeltalah. Sampeyan niku dietno ae. Dungane iki mandi elek. Lungono ya. Nggih. Kul cikul bang awuk-awuk. Tirokno. Sampe tirokno cek Iki donga apa iki? rungono ta. Kul cikul bang awuk-awuk. Ana banci gak duwe. Aja ngrusui ae. Gak petuk. Aja ngrusui. Nggih, nggih. Kul bang hawuk-hawuk. Cina mati koplo abang awuk-awuk. Ambek ngono. Ya, ndodono awuk-awukmu. Hawuk ngene ya. Cina mati koplo abang hawuk-hawuk. Bojomu ku nek wis ora awuk-awukmu lolo. Ngono ya. Sing terakhir digawe gepuk iki sik ana. Apa iku? Ciwalaka cikoko beluk jum.
Oh ngono. Aku ya ngono. Ciwalang kaji kokok beluk. Pindho lho ya. Nek ro awuk-awukmu bojomu nglulur. Ngono ta? Nek apa maneh nek wis kenek kok beluk lu. Bojomu kleru. Peno soge transfer nae. Ya tak transfer ae. Ngono. Wis ndak boleh aku serak. Jajal gawok-gawok. Iya, awuk-awukmu hati-hati. Kowe tak hati-hati. Wis ndak boleh, Pak. Boleh. Lho ati ngene wong Ndak wedok. boleh nang gawok-gawoke. Iya tak boleh. Ndak boleh. Aku tuntunen. Ayo. Aku serak kepengin gawok-gawok kek. Aku anane entuk pejabat, entuk polo cinandang ya perkara dukun iki. Wes. Tiruan. Gawok-gawok. Kolji kol bang gawok-gawok. Kolji kolbang hawu. Masalah. Kolji. Ana banci koplo abang, lho ana banci. Ngawur. Masalah duwe bojo situk angele ndani. Kuwi kok ngon ngopeni anak nang omah. Kok malah blakrak ngono me Darmanto. Sapa? Kon Darmanto. Darmanto sapa? Iki Mami Okta. Duh. Meneng cek nyocot sik. Tak coba ya. Wis bosen nambah aku apa piye? Karuan nek wis bosen aku tarabi maneh. Kolji kol. Mergo wong lanang iku menang Cina meneh. mati koplok abang. Nek trimo wong wedok kaya awakmu. Ciwalang kaji kokok. Alah. Dik. Ngapa, Dik? Saiki giliran penggawean iku. Loh, aku mang wis nang omah mulai lho, Dik. Sayang, cintaku, I love you-ku. Muah. Nurut. Gawok. Apa, Dik? Saiki ganti sampe sing pasar. Aja aku tok. Bojomu teko nggone karaoke ambek purel. Kaget aku bandeng-bandeng kok. Kok ngene Apa dadi? enak? Gimana aku? Dik, sik angin lho. PP apa? Istriku Ora kan istri-istrian. Aku gak ngandel omonganmu. Omonganmu wis gak diatur. Iku. P apa? Wis gak ngomong. Gak ngono. Lagune gak ngono. PPI yang Pokoknya saiki bagi tugas. Dek, aku cinta beneran sama kamu loh, Dek. Sampean lek cinta karo aku. Sing ambungan kelekku. Nek arep mate, ayo ambungan. Berkat gawok. Mandi, gawok. Kelek ya Allah. Wangi. Apa sih, Cok? Wes gak usah nyocot ambek kancamu sing koyo nyambek. Urusan aku bojomu. Lah apa kon ngurus-ngurus kancamu? Bojoku gak ada wani-wani, Cok. Sip. Kon cakut kena sahawukan. Iki gorong ping 10 hawukan. Wah, Dek, meretel ikon. hawuk ngene. Saiki sampean nek manut karo aku. Kudu masak. Masak, Dek. Yo, Gampang wong aku biyen yo tau masak. wayahe aku adat godhokno banyu. Tak godhokno, Dek, wong aku suami baik. Wayahe sunah gak usah kathek aku njaluk. Tak buka dhewe prasmanan enak. Pokoke sampean kudu sing golek dhuwit sepenuhe. Lho, semangat, Dek, senajan aku elek ngene iki. Halah. Saiki gak disembranakno to? Sami. Pinter dokonku. Sing gelek. Pejetono pundakku. Oh, tak pijeti, Dek. Model piye sampean karo? Aku sayang. Lewanto kok boleh ngono. Lah kok kepengin bahagia ambek istri kudu dibahagiakan. Apa kon? Apa kon? Panjeneng itu. Kok ora jadi kurang ajar kon? Kok kira aku gak wani? Ajar wong lanang kurang ajar kok tiru-tiru wanto kon. Golong lho apa sih arek wedok iki? Apa sopo? Wah, kok Okta. wani bojomu, Cok. Mikir. Ayo kalian mikir kalau. Mikir. Tak. Sampai tibain. Gak usah apa. Ayo, mikir. Ganteng Ayo. tak.
Gak urusan ganteng ngene iki. Sayangku, Cok. Gak sayang-sayangan Loh, wis. aku bojomu, Wis Cak. gak ngurus. Loh, Cak. Kok ngene kok, Cak? Ya wis kaya ngene ayo. Ayo ndi duwe aku njaluk duwe gak tuku purel. Tuku apa, Cak? Tuku purel. Tuku Cak, pokok aku aja mbok gepuki. Akhire Duwe, Cak. Tak kei duwe, Cak. ayo. Cak, sepurane sing akeh. Gak sepurane. Cak, aduh, Cak. Pirang tahun aku mbok ajar aku kurang ngalah ambek awakmu. Ayo lek ngene iki wani ambek aku. Ampun, Cak. Aku njaluk sepuro, Cak. Tunggale awakmu. Jangan sepuro apa? Ayo, Kon tibake balas genggam. Aku sayang sampean. Cak. Kata-kata sayangan. Aku Cok. Cak apa to? Iku mau jimatku gowo rene, Cok. Cok. Cak. Cak. apa? Gorene. Jimat sing tak tetepno kon. Sik, gorong tutup. Gantian ayo. Ucok! Jimatku balekno bojoku ngamuk. Mulai apa, Kak? Ayo, Pak. Balekno jimatku. Banyak lu. Kok sik, Ji anak? Aku iso. Aku kudu nadangi bojoku. Cok, jimatku balekno, Cok. Nah, jimatku balekno, kan. Jimatku balekno. Ya Allah, ya Tuhanku, lindungilah hambamu ya Allah. Aku bertobat akan jalan sesatmu ini. Bahwasannya jimat dan sebagainya itu salah ya Allah. Ayo, Cok, jimatku, Cok. Lapo. Cok. Yo gak iso. Gak ngurus. Cok, jimatku, Cok. Gak ngurus wis gak. Gorene jimatku. Gorene. Cok, jimatku gorene. Jimatku, Cok. Jimatku, Cok. Apa? Jimatku, Cok. Koyo kitiran. Oh lho. Lek kok iso gege. Ojo ngawur wong tuwa. Karek iki, Cok, lho, Rek, kabeh loro. Rasa. Nggih, Dosa. Awakmu lah muridku sing paling tuwa. nggih ini. Takonono, kok geger lapo terus kandhanono urip iku aja tukaran. Sampeyan geger lapo? Jimatku tak seleno iki, are. Jimat. Jimat. Rumah tangga kok nek jimat-jimatan sih. Lah aku diwarai iki lho, jare bojo cek tunduk iku didukokno. Rumah tangga iku aja digawe ngono. Apa? Nek ana masalah apa ya dimusyawarahno. Kok malah koyo ngono iku lho. Tuntun waris iki lho. Apa aku? Aku turu rabi ya. Aku nuturi yo Kula gak contoh enak. koyo ngene iki, Iya. iki contoh. Iki termasuk contoh. Heeh. Sing apik ayo digawe, sing elek gak usah digawe dibuak sing adoh. Gak ana Jimatku piye jimatku? jimat-jimat apa maneh. Umat Sing jimat penting ae. iku jenenge Ya rumah apa? tangga iku saling mengalah. Saring mengalah. Menangan ya gak oleh ngalah-ngalah. Lah, Ya iya. Bro aku pengen krungu akon. Lah iki ya apa aku diselengi nggak jimatku? Kon yo ngono wong wedok iku yo aja menang-menangan. Aku gak tau menang, aku nduk ngisor terus kok. Iya tapi yo tetep kudu hormat ambek wong lanang. Wong lanang Ngono. iku presiden rumah tangga. Wong rana presiden Iki ya rumah tangga. tontonane iki dadi Nah iki lho. Iki yo kandhanono Cak Roso. Engko lho timbangane kon ruwet-ruwet ambek Apa rumah sih, So? tanggamu. Iya. Ayo saiki nang kene nang desa Grabakan. Oh iya, ayo golek hiburan ada sing grabakan kene. Ono ludruk. Ludruk apa, So? Ludruk Budi Wijaya. Sing fenomenal iku. Iya. Sing ngetren zaman saiki. Main nang gone desa grabakan, dusun Iki sing grabakan jelas yo. no. Iki. Mbak, Lakone apa, Mbak? lakone apa, Mbak? Karek iki tok lho, Rek, sing loro-loro. Tak kalongan di tas becek panjang umur. mangmulo. Iya. Rumah tangga aja dukun-dukunan. Mm-mm. Dukune ku kuwatane mek 40 dina, balik geger maneh. Ngono aja. Wis aja kakean pola. Iya. Ayo padha nang Grabakan ana ludruk Budi Wijaya. Iya. Iki lah apike Digawekno ayo lakon didelok apik. ya apa ki Iya. jane Budi Ngono, Wijaya. ah. Judule, Cak. Aja ngurus judul. Judule sing Lho. Digawekno lakon apik karo Bapak Sutradara. Kon apik Bapak Sutradara. Iya. Aja lali lho. Lakone apik. Ya, Iya. meniki yo
Meneh main maneh. pindahe awak dhewe meneh nang nggone Tugu Njono Cerming Gresik. Tugu Jono Cerming Gresik. Digawekno lakon apik, Cak. Heeh. Lakone babat Pulo Jawa Aji Saka bersama Lodrok Budi Wijaya. Tetap jaya.